Gatotkaca? Iya Petruk. Mandhap saking Dirgantara kok sajae kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya Petruk. Oh nggih, ning wonten sebabe ngrasa kepian gunung tanpa kula. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepunden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petruk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, kula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake nang Pradata Adil. Yen kowe bonggo aja takon dosa kecandhak Gatotkaca, tak potho ndasmu mati dina iki Petruk. Ora nganggo cakepan to. Meneng wae. Mak teragap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bonggo tak potho ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Lah niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancol cangkemmu lho, Kong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan iki mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Mereka waktu aja. Nanti kuna kelara-lara. Sampai ini Petruk tak potol dasmu. Sampai biar orang kelingan dek cilik itu sing ngomong sama. Hatiku sampean cilik tak icek-icek sampean niku mbiyen jaman dijejek teng Kawacodo di muka sapa sing ketutke kula ora ana sing wani tejak Kawacodo di muka kejaba men Petruk mergo gedene tresna kula karo sampean ning ternyata saniki sampean mentolo ngendika kaya ngoten lho Dik mang badene mang botol sirah kula ndasmu ini nangis kok ngono Tak gepuke ndase terus ya. Loro ati tenan karo sampean. Loro ati kula. Ngomong matene kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Nek nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu dangu kalih kula. Petruk. Lho iki Petruk wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batene. Iya. Sing mateni sapa Petruk? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa? Menungsane tak pethoke. Yakin ngoten niku kahanane. Sukses lah. Diane parungake saka kono kaya ketoprak terus ketoprak jenggolmu ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ya iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara wae nanggap dangdut kok. Jenggolmu mlocot. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake
nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu Prabu Pandhu Petra kok wis mati nggih batrahipun entek aku sing kono arep guyu ndak terani ngece aku arep sikut lho Kang kowe anggap ora glodak-glodak tak kira panggung arep diceceli yo musisi momen ngeterke seprek apa seprek seprek ora jantem aja kari siji sapa Ndara Antarja aku wis ngalahke loro wedan Ndara Antasena karo Ndara Garukaca ha iki ditumpil tumpil iki Mas ditum adil aku wis ngalahke loro sing siji kowe waduh mbok aku rasah truk weh nyambut sikile gak bisa kowe kabeh apa tuh nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh aku nyambut gawe loro kowe nyambut gawe ngalahke siji waduh ngono aku mati utama celek wis ngomong aku kok dadak mati utama mbelani bapak oh ya wis tak lakonane ya hati-hati lho Kong terus Antarja ki ampuh banget kakane Ndara Garukaca ya oleh rampuh piye kae putune rajane mula dewane mula udan kowe wani Ndara Antarja merem ngempetambegan ula sak donya teko kabeh waduh ngeroyok aku heeh biasane pas merem pas ulane metu yakin aku ra goro ngati-ati kowe anggere kowe merem ulane metu nek arep mati ulane entuk ora masalah wah cilaka iki terus wis pokoke ditandangi rasa wedi ulane werna-werna ana ula bandotan ana ula dembung macan ana ula kobra asing nemelang iki ula sendok kok iso ula sendok iki gak goreng yo entek bakmi yo entek monggo karo jodone ya ula porok kuwi nggo nyucus karo nggo mlinting bakmi ngono iya tak depane truk ya wis ngalahke Antasena ngalahke Gatotkaca aku ora iso ngalahke wong Surja Antarja isen winang bebarang karo teka-teka ya terus dinteni biasane Ndara Antarja ki saka ngisor Kong saka ngisor ora saka dhuwur saka ngisor dadi kelingan aku itu kok nek omong ngono iki nek Ndara Antarja iki biasane saka ngisor aku biasane saka mburi dapure engko nek teko tak ademane ya terus ya Ndara Antarja iya iki Bagong nggih iya duh gugup aku wisan napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jenengku napa jumeneng napa ketemu kali kilu aduh kula aku tak takon karo kowe mang takon ning ampun angel-angel nggih iya iku ndak bijine elek iya Petro nendi Petro nendi oh sama mas dadi metro to iya truk goleki kowe kok ini ya Le piye maksudku aku ngaso kowe takon ngalahke Antarja nek Antarja goleki aku kowe muni ora ana aku ana iki iya aku nang kene iki ndelik omongan nek ora ana engko aku ngapusi engko mati nista lho Truk ini tak kepruk watu ndas musik kene ora ana itu omong nek ora ana oh iya ora ana nek ngapusi sing nanggung dosane aku oke Petra ora ana kowe mbudheke aku iki kowe grenengan ning kono karo Petro aku krungu Truk krungu
krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Terus kowe ngono. Kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petro ora ana. Kowe mau genengan karo sapa? Kae aku ora genengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dapat disebutke stasiune. Ya men karo aku ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petro ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petro? Lho, tangane kok malang kerik. Sangarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petro. Petro wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petro ana alasan. Aku ora perlu ngerti alasane Petro. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petro tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petro tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora. Namun dibontor sikile, anak cangkeme sing bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, Apa? Petro kakangku. Iya. Petro lara wae tak pateni. Ya napa? Petro lara wae tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja karo Petro kae napa? Kilurah bagus. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat subur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki ora gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten aja. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu kok ndak. Ora ana bentara karo Adi. Ning kene anane meng Antarja karo Antaboga. Untuk bogo ki mbahku. Waduh, ngono. Ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kok wani karo terus. Sing tawadani apamu? Dan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe mulai kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gede arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora sendadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, Ngopo? yo ngarit yo. Hus. Sapenakmu dhewe. Antarja, Apa? ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nang nesu nyewa sound system. Ben luweh. Terus karepmu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimejo Kawijayan. Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek itu sih tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Gareng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismoyo. Ismaya apa Ismanto? Ismoyo. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo
Aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Ijo. Aku lu mbok percaya ora percaya pokoke ngono ula. Setan rata-rata. Wah, setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, ngecek apa? Ora minggat lega Kekurang derek bakul. Kuwi ngopo? Ilang ya, Truk. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mumpung ana-ana ke ilang. Ndara Antarja ki sambles bumi. Dadi kok gulung ning isor ki mblesek ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya. Wis bablas adoh ora. Nono aku pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambus buat dipujek-pujekke entuk sapi teng Kesasar nang sarean kemen gaduki mayit-mayit. Mesu tenan bawa Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak. Bingkem musuh. Ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku nomor kuwi jane males yo, Bang. Ah yo ora ngono, Tru. Kancane men kowe. Kayak iki berat. Iya, Bang. Kancane men kowe. Ah iya. Iya, Gong. Apa kenapa? Kayak sopon joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Sing ditu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sopo? Praoto. Prauto ora. Karena yang ini kaya seger. Pragoto. Pragoto itu kan kene aja dikasih hati terus. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diocosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Ka Patih Mandura katoke dosane pepundhane. Ya. Aduh. Aku wis didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsuh wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Iku kok kaya sosis. Hei. Uncele bodong. Dredek medun. Kaya dilinting munggah. Wah, sing mburi kae malah marahi lara tekan aku. Cangkem kok kaya jogangan. Gila ora meneng kok guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku diketak. Abape kaya batang. Legune sandal yo nendi. Aja dibantem sandal ora. Kendel. Yo, kaya.
Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus sampun tekan iki sampeyan ajeng napa? Lah, ra tenan to. Nyekel kowe. Weh, nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Terus kowe iki kok rampung-rampung ngomong iki nang tak temane. Kowe ini arep ngapa? Ayo ngomong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candak bonto. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Loh, sampeyan aja nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bangga bondo sama gerincung sikilmu. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayon. Wah, iki merkane paling. Yo, ayo mati deh. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Jalan surtaning bawah iblis anak. Wah, dalah anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgata mundur merangkang Petra kantong bolong. Kowe saya ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa Petra ora minggat gretel negara Tandjaba. Matel. Nek ora mlayu, modar tenan. Sing mandro sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra kantong bolong. Ora minggat saka Maranata Mantura Prabu Baladewa gretel nenggala jeblok wetemu. Waduh. Mau nek muni mesum Masta Nenggala jan. Iya iki. Iki iki wah nyemelangi. Aduh. Aduh Bagong.
kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu banter ora jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adowe bubune mlicek. Arep mlayu piye? Njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Wong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Bala dewa nesupan lumaring jajaran suwetane bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung nganggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak lumpati nyengklak nang montor aku jruk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Banter Pak jebul aku montor ning Yamaha 75. Oh. Suarane banter nang jamak-jamak mlakune ming 20. Disuling bala dewa nesu. Yamaha 75 iki diselit Prabu Baradara mlayu. Wah, blasaran kur medal. Singkir iki apa iki? Aku disingkirke untung slamet, Truk. Mulai ya, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baradara gawa nang golo iki nek dirampule malah cilaka. Wes. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Truk, kowe kelingan ora? Mati 3 werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambek kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae kok nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rumbakyu. Oh iya. Mulih kira bojoku ya kok. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa? Sakarepmu. Bendho ya, Truk? Ya. Sing landhep apa sing ketrul? Manut. Anane sing ketrul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Truk. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya sing biasa ya ngono ora ngerti. Yo. Nah, wis. Kowe mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu kurang bebarang. Ayo. Amok Sramarta Jumerte maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumangah-sumangan ayo. Iki Petro kantong bolong. Iki bendhaku legane atiku. Hati-hati ya, iki tanani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Iki nggo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, wah. Ngene kaya. Wah, ora minggat grete nenggala. Mantap mati tenan. Yayaji. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos radi randak anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petro pancen niat tetangi dhateng kamurkanipun ing Koko Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petro Kraman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal.
Sepinten kalepatanipun ing raka kula nyuwun tadhah wadana Yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampas jernyatanipun Petruk menika tasih ana kawan paduka piyambak. Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sakmangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyung dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar boten narimakaken Petruk sakmenika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pecah menapa tasih gesang Yai. Samangke wonten margi badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa. Krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken kaliyan Petruk kantong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi jenengipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparinga dhateng kula. Mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menawi pagebluk mama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula nglunduraken pusaka dhateng Paduka Yai Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi jenengipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos dara mugi tetera kalengganipun ingkang ngrayi ing neraka Ndarawati. Menawi kula mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awa pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang nglampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi jenengipun Petruk. Koko Prabu inggih ngestaken dawuh ngaten punika paringna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Ngamarta iki. Koko Prabu ngendhangkan Petruk, mongko Petruk sakmangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani manut peteng negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mingkari manut. Yai itu muli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Koko Prabu Ndarawati Setyaki wonten timbalan. Iki kok ora kaya adat sabene. Bab ing pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali wong tuwa. Nanging laneng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki eneng apa? Yaya jiwan nemen apa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa Maragagi Matura? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta. Malah siadi nalika semono ngampiri kalian pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal atur ing siadi kali konjo marang Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pegebluk. Bisane waliyane menawa temah jati kemampuliya yen to negara Ndarawati tumbaran pustaka Jamus Lima Sada nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang ndangake Petruk terus siadi mboyong pustaka Jamus Lima Sada diboyong negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang siadi bakal golek Petruk garang karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekone ning negara Ndarawati Ngamarta iki. Setyaki wonten dawuh wis kecandhak lelakone. Nggih perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno panjenenganipun Kakang. Nggih wis saken dawuh. Nuwun sewu Yai Aji. Panipaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Jodipati. Ning sing tak dawuhi adikku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan nanging aja nggunakake netra lair, gunakno permana jati tegese netra batin.
Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka? Merga siadilanipun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegesipun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-lorone tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada, Kresna aku apa dudu? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Tolik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Lima Sada ingkang modha rupa kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Werkudara krungu ta dudu caping Kresna nanging ature adimu manengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gusti iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Oh, iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula semanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun ngakeng nanging ature adimu lanang. Pustaka Jamus Lima Sada diparingke dening wujuding Nata Ndrawati nanging dudu pun ngakeng. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku, Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, monggo penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakokan gunung sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Lima Sada ora iso gawe baline pustaka Jamus Lima Sada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Wonten maringan dawuh. Nadyan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapanan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndrawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawemu mbok piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada? Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur mbok. Aku ora weruh kanani. Nek wis ngene iki sarep apa coba? Pun Kakang ora ngerti pojok plereting kahanan kentrang kimpuling lakon lah kok dadi kena awanget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika rupatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis ki durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggaping sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Lima Sada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis
bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adal ayen dak kanthi nyang Karang Kadempel parang paduka nyuwun pituduh kelawan Kakang Semar Badranaya menawi ngantos nampi duka jenyatanipun Petruk kendang kamrajundang perkara mati urip dipasrah karo Semar Badranaya. Semar iki wong wicaksana ora sampe didukani. Ayo yen perlu karaku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi tulung kateng monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki boten dawuh ora samelu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antus kula boten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ing Amarta. Wah iki wis akan dawuh. Monggo yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja ing Amarta. Setyaki mriki wis akan dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budal ning Karang Kadempel suwi Koko Prabu kula dherekaken. Songgal dua telih pitik menol-menol. Wah, ya Petruk ya urung bali. Monggo wis wancine gara-gara nek nganti telat utawa nganti Petruk ora teka kok terus ora gara-gara iki ndak ditakoke para lenggah para pamirsa para sutresna budaya. Jan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ingkang kula aturaken dhateng pun Bapak Lurah ing sampun kepareng nimbali nala gareng sak rombonganipun suwan wonten ing Hargamulya wonten ing Gedang Sari mriki kanthi adicara inggih menika bersih desa. Muga-mugi menawa ing sampun dipun kajengaken para bapak-bapak ibu-ibu pepunden pinisepuh sesepuh mitra kawruh mudha-werda ingkang lenggah wonten ing Hargamulya sageta kasembadan ingkang dipun jangka saged kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan lan tansah nampi barokah ing Hyang Mahanasa pinaringana didosa ingkang ayem tentrem rukun majinamatan boten kiranging samu kawisipun menika saged kula aturaken. Dene nek gara-gara metu gareng iki kaya wagu rasane. Aning piye wong Petruk dikongkon bapak ya urung mulih. Monggo Petruk iki senengane mepe intip akeh banget. Nek ora aku sing ngentaske, wah mau mak bres ngono ra ya apa ora kaco segala-galanya. Matur sembah nuwun. Wah, kanca-kanca saking paguyuban kula marga laras kita sing kepareng. Sumadya kanca-kanca pengrawit. Wah, dasare sesuk batal. Pementasan batal. Dadi sesuk iso ngaso sawetara wektu. Terus tinggal latihan lagu-lagu gagrag Jawa Timur mereka wis mulai arep merambah utawa wis dikeparengake suwan laladan Jawa Timur mula kudu sinua anu sinau supaya enggal iso tinggal ya ngaturake lagu-lagu sing kepenak tak nembang ndak selak Bagong mengko jedul Bagong mengko ya melu Petruk jan ming tingil-tingil dhewe tenan iki aku. Nek Bagong ora metu, Bagong ora mulih ya cilaka, Petruk ora mulih, Bagong ora mulih. Terus aku karo sapa? Kepiye aku? Wah cilaka iki jan. Monggo biasane akeh kancane ana Petruk ana Bagong kok dadi aku mung ijen tanpa wong. Ya wis ora apa-apa. Nembang sing kepenak pokoke gamelane ya dasare apik sing drupela kuwi apik wayange ya wis lumayan iso diaturake para lenggah ana ing Hargamulya Gedang Sari kene. Jan Petruk kok ya mesa urung ketok ta ya. Kok ora ro Petruk kok. Kowe nek tak critani wis malah datangku gara-gara kok sedih. Oh iya. Petruk ora apa-apa ta, ora apa-apa santai wae ya men Petruk mulih kari aku kok ngebisike. Oh. Mergane Petruk iso ana rembugan karo pepunden-pepunden Pandhawa. Wah iya ora apa-apa ya syukur. Ya moga-moga penjangane bapak iki iso kelakon. Kudu kelakon, ora kelakon kowe karo aku sing wirang. Heeh. Ya syukur nek Petruk ora apa-apa. Lan iki akeh nawala sing sore mau urung iso diaturake. Kaya ta. Nawala ingkang saka panjenengan Bapak Lurah Sumaryanto. Lurah ngendi? Lurah Hargamulya kene. Gedang Sari kene sing nalika sore mau nyuwun lagu Gedang Sari wis diaturake kutut manggung. Oh, iki karo akeh sing nyuwun kutut manggung ana 3 reng. Ah iya. Dicaosi. Belok pas Petruk, Gong. Aku arep kepengin ngrungokke sing anu
Sing slendro. Oh ya. Sing nyekar Mbak Ayu Nada. iya. Ayu Purwalestari. Wah, ya nang anu ngendi? Nang FB. Heeh. Nang Instagram. Istabrang. Ayu Nada jenenge. Nah iya. Diaturake mengko di nganggo bawa ora. Sing nyemek-nyemek reng, sore mau sing kanggo canom, bengi iki sing kanggo penisilin. Pini sepuh. Sing nyemek-nyemek. Wah, ya wos ngono-ngono. Ah iya. Karo nggo bubarne. Angkel motor. Mangga